Se. Ayo korbu. Matur nuwun menika sampun katur menika pamundhut saking Mas Tukimin Pepeling. Nggih. Grup Tukimin Bagus Sularno. Wah. Aku saiki wis trima mung njaluk gending siji. Hana longso loro layang katresnan, telu ketemu jodoh, papat kacu kuning, 5 bocah gunung, 6 buta cakil. Wah. Buta cakil mekikil ngemut penthung. Penthunge dhewe kok dimut. Direyoke. Wah. Iki Mas Tukimin iki lok iki. Pengirap kanthi wajib 200.000 untuk Bu Waranggono Jiro Lupatmo 125. Iya ya wis beres pokoke. Monggo. Iki mau gawan kok omah kok iki mau samsu. Mas Tukimin
Samsuku gawan kok omah Mas Tukimin. Iya, aku apa ora nyirik. Monggo, Mbak, menika dipun turuti kemawon. Menika wonten saweran 200.000. Nggih, Hana Longso layang katresnan ketemu jodoh kacu kuning ya. Hana Longso monggo dados. Monggo Mas Tukimin, selamat berjoget. Nah, sing nanggap kuwi ya. Monggo Mbak Tika dengan lagunya Hana Longso. Say, asik. Monggo berjoget ning endi Mbak Tika ya kena ya Mas. Ya. Nelongso Wong lima. Bokonge aku. Aja Hana Longso uripe manungsa pasti Ayo dirok nih Mas Tukimin. Ayo. Oh ya. Ngombe sik Mas Tukimin. Hana Longso uripe manungsa
matur nuwun Mbak Tika. Paringanipun Hana Longso. Menika wonten malih lagunipun Layang Katresnan. Menika keyboard, monggo Mas keyboard. Dindangdutke keyboard dengan lagunya Layang Katresnan. Ayo Mbak Asri apa Mbak Vika? Monggo. Mbok Mbak Asri. Siki nyat iki diplekoto karo di omah iki ya. Jaluk iki mbok nek mau arep bar jaluk terus. Ya wis pokoke tak kei. Dengan lagunya Layang Katresnan ayo Mbak Asri. Saramban wae Mas. Ayo Layang Wis jam 3 Katresnan. Menika pamundhut saking Mas Tukimin. Monggo. Layang Katresnan. Mas keyboard. Ayo. Ketemu jodoh Layang iki apa iki? Layang Katresnan nih Mas. kacu kuning Layang Katresnan. dengan lagunya Layang Katresnan. Menika ayo Mbak Asri disepoti. Layang. Ayo wis disepoti nang ngadeka. Nah. Monggo dengan lagunya Layang Katresnan. Tak regem. Tak regem. Ya. Sarambane Mas. Kananin ketemu jodoh. Terus disaat ketemu jodoh, Cuk. Sampun ngatur Layang Katresnan menika terus temu jodoh ayo kandange ciblane apa kuncing ngene ora iki monggo ketemu jodoh kacu kuning buta cakil untuk yang terakhir bocah yo ayo Mbak Wika ketemu jodoh Yen
karo Mas Tukimin ya. Yen karo Mas Tukimin ati-ati ning kene tetapi apa sapentenan jaluk rene yen salah sethithik aja tinggal mirune Asalane neng pikir prawan apa rondo wae ketemu jodone jangka padha wae sing penting jodone. Ya ya ya. Oh ya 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 Iyo iyo. ya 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 oh ya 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 Matur nuwun ketemu jodoh sampun ngatur. Menika wis pokoke kudu dientekke. Nomor sekawan kacu kuning. Ayo, Cak. Kacu kuning. Niki terus kepelok bocah gunung bar kuwi terakhir buta cakil. Ayo, Mbak, titik kacu kuning. Ayo. Ayo kacu kuning digarap geculan. Monggo. Neno nano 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 ya la ayo ditayuke Mas Tukimin.
kesel gumun. Iki kali loro iki jalukane. Wis tenang wae. Nah. Niki untuk yang terakhir kali Buta Cakil, Mbak. Sapa? Wis mulai. Oh ya mulia. Wong ora pakon kowe. Nggih matur nuwun nggih Mas Orjen ingkang sampun nggayengaken. Nah, bocah gunung untuk yang terakhir kali ya. Bocah gunung dados sindene kur. Bocah gunung. Bagong lan Gareng ayo nutuke lakon niki wis lak esuk, Gong. Iya, Truk, ya. Ayo tak derekke, Truk. Mulat Maradhyana Arjuna
Ismu kamanung saniura sawangnya gendreh memanis Kakang Badranayana Garing Petruk lan kowe Bagong hei wonten timbalan Den wonten timbalan ingkang pangendika Ndara wonten timbalan Den dina iki aja ketunggal anggonmu seneng-seneng ayu enggal marang pertapan ngrewan toko bendaramu Sang Geni bakal jatuh krama iya kuwi putri ngrewan toko atmajaning Sang Bawang Jayeng sabda kang sisirindang jati resmi Kakang mekaten Den iya pancen ngono Tuli ayo bertandara tutur laku jantrane bendaramu lho lumaku marang jroning ya kuwi sak gising pertapan saperlu tutur laku jantrane Ndara Wisang Geni kang dina iki bakal mlaku marang pertapaning Rewantaka lho ya Ndara Wisang Geni arep palakrama terus arep palakrama ya arep palakrama ayo awake dhewe ya ngombyongi muga-muga ndang rampung anggone dedaupan ya ayo Duli Nawa Garing Petruk lan Bagong tutur laku jantrane bendaramu ayo Kakang Semahindong jembaring aja ngendi keri pupung Sang Hyang Diwangkara sluwingsir mangkuton becik kanggo lumaku alur-aluran Kakang Semar Mulat Mara Dyan Arjuna ismu kamanungsan tan samar pamoring sukma sinukmaya wina ya hingasopi sumipen telenging kalbu ya dina iki wis gembleng tekadku bakal suwarana ngersaning pungkulun Sang Hyang Hananta Boko
Pukulun sampun ngantos kagiyating pegalih wayah paduka Antasena ingkang suwan dhateng Samaduka badhe ngampil kawontenanipun gambar swarga neraka Pukulun. Tan samar pamoring sukmu sinuk mawinah ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ladang musatuh laku saka projek Traju Tresna saking atiku wong bakal suwara nang saning Pukulun Sang Hyang Ananta Boga nyuwun ngampil anane gambar swarga neraka Pukulun sampun ngantos kagiyating pegalih titah pujang karo Boma Naraka Suruh ingkang suwan dhateng Paduka Pukulun. Tinanangening paswakan apro busana niro Sri Narendra apro busana nero Sri Narendra wis meh ora hina semupeng Hyang Haruna kadene
traning uga repo sabdaning kukila sabdaning kukila ringane kara sagetan kini dungane engkung lir sing kini panca papetoke ngayam mono ning pagakan balak panguwuh wara aswara wong wirang mangercana Mahasidam sekaring bawana ndak waspadake sanga kene kaya putu-putuku Buma Narakasura lan Antasena padha bagya sak tengah munggir ana jroning kayuangan ing Sapta Pertala kene. Priyih Kanjeng Hyang? Kula ngaturaken pangabekti nggih kunjuk mawan-wantu utawa santa padha waduka Kanjeng Hyang. Kula Sang Hyang Hananta Buga. Iya nggih tampa sawise sadurunge. Pangestuku wae tampa ana nggih kapundhut sangga jimat paripih. Antasena padha bagya sak tengahmu nggih Kanjeng Hyang ngaturaken pangabekti nggih kunjuk. Iya ndak tampa sawise sadurunge. Ana wigati apa nggih dene jeneng sira sowan ana kayangan Sapta Pertala datan pulun timbali. Buma lan kowe Antasena. Wale-wale menapa Kanjeng Hyang? Sowan kula wonten Paduka Kanjeng Hyang gending ing dinten menika kula badhe nglampahi utawi remen salah setunggaling manutya. Ing pangajab badhe kula damel prameswari wonten lebeteng negari ing Traju Tresna Hyang. Inggih pun Endang Jati resmi ing dados telenging manah kula ing kamangka. Endang Jati resmi menika nggadahi panyuwunan gambar swarga neraka. Lah menika monggo jroning manah kula gambar swarga neraka menika mboten wonten kalih namung Kanjeng Hyang Reksi Ananta Boga ingkang kagungan gambar swarga neraka. Oh, dadi ngarep ngambil gambar swarga neraka. Nggih. Lah kowe Antasena, sematur nggih kula Kanjeng Hyang. Kula ugi badhe ngambil kawontranipun gambar swarga neraka. Arep mbok nggo apa? Iki menika bobotipun tinangisan mewah rayi kula pun wisang geni. Iki dinten menika badhe ugi badhe jatuh krami inggih menika Endang Jati resmi. Ing kamangka Endang Jati resmi nggadahi pamundhut gambar swarga neraka Kanjeng Hyang. Pramila kula aturi ngampelaken dhumateng wayah Paduka pun Antasena. Kula kemawon Kanjeng Hyang, kula kemawon Kanjeng Hyang. Duginipun riyen kula. Senadyan duginipun riyen Kakang Buma nanging menika sesa-sesa kanten Kanjeng Hyang. Pundi ingkang panjenengan paringi Kanjeng Hyang? Waduh lha iki kepiye? Monggo gambar swarga neraka kuwi mung siji sing mbutuhake wong loro. Ya wis saiki mengkene wae Buma lan kowe Antasena. Gambar swarga neraka bakal ndak damu sanga kene. Wis. Gacaren utawa bujungen yen mengko sapa sing bisa nyandak ya kuwi sing kuat anggonan. Nggih. Prem katring ngestaken dawuh Paduka, ngestaken dawuh Paduka pulun, ngestaken dawuh Paduka pulun. Tuhan sembah niring ulun. Kapurba sang murbengret. Sahanan ingkang nikanang sih ing wadung. Maweh boga sawegung.
Wis ger mengko bakal tak balangake. Endi kang lemu bejo ya kuwi kang bakal bisa ngregemenane gambar swarga neraka niki. Nyuwun pamit Kanjeng Kyai. Nyuwun pamit Kanjeng Kyai dukut-dukut digawa ngati-ati aja keri, Ger. Kagyat risang kabirang rinengkul kinempet kempit ing ora rumangsa wektu bengeke jantra lha kok iki durung suwe nggonku linggo ana kene lha kok ana iki layang apa kok ketoke kaya nek layang kok gedhe timen kok njaba rening tulisane iki gek duweke sapa lah sing kelangan iki sapa Indah Susahe sing kelangan kok timubana pangkonku gek ora genah iki duweke sapa wah iki pemain sing duwe mesti tak wenehake sebab iki rumangsa dudu darbekku coba tak entenane sedhela mbok menawa engko ana sing duwe nututi
Bomo. Ya wis anggene. Kok krenggosan lakumu, krenggosan ayu meneng kuwi gate apa Kengkeng Bomo? Aku goleki buronku. Buronmu apa Kengkeng Bomo? Kene ora ning kidang menjangan ora ning kancil. Mangerti yo wis anggere buronku sing ning ngarepamu kuwi. Mo buronmu iki to lah mbok yo nyawa mung kepanganan kaya ngene. Mung kertas kaya ngene wae arti tak nggo apa Kengkeng Bomo? Nya sepuh lah aku mung arep takon. Ya sik kopeng ngomong kaya ngene tak nggo apa? Aku arep takon iki jane apa to kok mbok buru nganti krenggosan. Napasmu iki apa iki? Sejatine iki apa sing mbok buru iki Kakang Bomo? Wis anggeni, mangerti ya sing tak buru iki gambar swarga neraka kang bakal tak nggo srana iku bakal dhaup karo Endang Jati Resmi. Mula tak buru nganti krenggosan. Oh, iki to sing jenenge gambar swarga neraka iki to. Mulai ya wong ya piye kaya ngene coba. Endang Jati Resmi keperanan. Wah, lah kok lah ya wis irem-irem. Lho lah kok malah mbok cekel iki piye? Gorene gambar swarga neraka. Ayo tak cekel wong aku ya pengen nggarwa Endang Jati Resmi. Hati batawene kowe tak gembol dhewe. Wah, lah ta. Wis ngene. Dene iki kowe gadang perkara nguglengake kaprawiranmu. Nguglengake kaprawiranmu ora mbok ulungake aja takon dosa. Lakon tak sampurnake nyawamu dening aku. Mundur. Piye Kakang mundur? Wis kowe munduron tak yang pertapan Ngrewanto kok iki kok tak urusane. Wis kono, narep rabi ndang rabi. Wis. Nah ngono. Ora nggo gamelan rasah nyuwen-nyuweni. Wong rabi ndang rabi kono sing ning saserane komplit, serakae wis komplit kok dadak repot-repot. Sing rekoso tak tandangane. Antos sini iki. Ya Kakang Bomo. Kowe arep ngopo ayo ke Bali ya wae. Kae genti gawa sing wis anggeni, kene wis anggeni wae sing dhaup karo Endang Jati Resmi iblis lanet. Aku ora nrimake. Ayo. Yen ngatur mbok urungake aja takon lakon sampurnake. Ya tanganku tampan ora. Wah.
Pandhita kinarya wangsit pindho kumbang necepa medu sarining tawang kula pengir jati resmi ana apa penemban ora to ngger aku arep takon karo kowe cancane iki karepmu piye apa pengen kowe dadi perawan kasep jati resmi ora penemban lah yen ora kene ngopo duwe penjalukan wae kok angele kaya ngono monggo ratu ngendi wae sing wis kelamar karo kowe ora mbok tampa yen ora bisa ngenengake gambar swarga neraka lah kowe dadi perawan kasep piye ngger gambar swarga neraka kuwi ya eneng-eneng lha nek ora eneng kepiye wis dadian teping atiku menemban yen ora eneng aku wong ora catu krama ora latih kakung ora apa-apa aduh ayo kowe lha aku kuwi sing deg-degan terus kowe ora rabi lah terus besok ki kepiye turas turunku kepiye mbok sing gampang-gampang wae to ngger duwe penjaluan iki sing gampang-gampang wae aja angel-angel kaya ngono kuwi wong nglamar pirang-pirang padha mbok tolak kabeh yen ora nggawa gambar swarga neraka popo penemban nek ana jodoh endang jati resmi ya ana sing bisa golekake gambar swarga neraka wis ya wis dinteni sik ngger mongso ngubengake jantra lah iki kok ana satriya paduka menika wingking saking pundi Raden dene tedak dhumateng pertapaning Newantaka Datanpa Cecala Penemban apa bener kene iki sing jenenge pertapaning Newantaka lho inggih mboten wonten kalih ura Sang Begawan Jayang Sabda ingkang mapan wonten pertapaning Newantaka Raden oh dadi sing peparat Begawan Jayang Sabda ki kowe. Lah terus burimu ki ana wong wadon ayu kuwi sapa? Ha iki menika yoga kula Endang Jati Resmi. Oh, layak. Kabeh-kabeh padha ngayunake lah ya wong rupane kaya ngono coba. Wah, yo. Saset widodari kayuangan. Mulane pamundhute iki ya angel, ora maitu jenenge wong rabi ayu iki mesti iki jalukane iki mesti neka-neka. Beda karo rabi iki nek elek iki wis ora tau dipenjalukan. Nek ayu iki tuntutane rada berat. Mesti njaluk sing werna-werna. Ning ya ora apa-apa sing penting aku iso nyembadani. Lah terus kersa maduka kados pundi? Raden bener sing ana mburimu kuwi Endang Jati Resmi nun alun iki. Lah aku dina iki bakal ngaturake pamundhut Endang Jati Resmi gambar swarga neraka. Oh paduka dados sampun beto gambar swarga neraka. Iya, Preman. Iki wis tak gawa iki. Endang Jati Resmi maju ngger. Apa bener iki sing mbok goleki ngger?
Endang Jati resmi nuninggil leres Raden menika gambar swarga neraka nelak tenan to. Nuwun ngawur inggih. Menika ingkang kawula pedi gambar swarga neraka. Lah iya. Lah iki wis dibuka lah gambare isine werna-werna to. Nuwun kawula nuninggih. Menika Raden menika gambaripun mawarni-warni lah iya. Oh, gambare warna-warna. Iki wis jam pira ta iki? Nembe jam 4 men sih kirang. Oh, ya wis ngarepe. Sampai ora iso ngatasi. Dari demunge banter kabeh melu kono. Liyane rasa digagas. Mulang kabeh manut. Demunge ramune lah wis kabeh diloko. Iki gambar swarga neraka iki kaya ngene iki. Nggih. Menika werdinipun wis pokoke werdine akeh banget. Ya sing ning neraka iki kelakuane ora pati apik, ning swarga iki kelakuane apik. Mekaten. Lho ning neraka iki geni mulat-mulat lho. Ning menungso ditancepi linggih sangkeme. Linggih sepungah-mungah lho ngetono iki. Niki damelanipun menapa? Iki dhisik ning kanane ning donyane dhisik gaweane bawa. Bawa iki lak mangap-mangap terus iki. Mekaten bawa karo main lah kuwi. Iki paukumane kaya ngene lan sak piturute kuwi. Dadi mengko tontonan dhewe mung wis ana wektu kang ngrunggan mengko bakal ndak jlentrehake ya. Nuwun ngawunen inggih. Endang Jati resmi bener kuwi nggih, nuwun inggih. Penemban. Nah, ya. Gandeng wis dadi jodohmu wis ora apa-apa nggih. Kuwi wis dadi jodohmu wis dadi pilih-pilihanmu dhewe. Ning apa-apane sing nyangga ya wis kowe dhewe. Wis ateges mesti dadi jodohmu kalawan si Bambang wis anggene wis manjing marang pepungkuran ngen tak daopake jeneng sira Jati resmi kalawan si wis anggene.
Iki kaya mau Prabu Ndarawati. Ya nggih wis nggeni. Kok kowe ning kene? Kok kowe ning kene wis nggeni. Kok kowe ning kene, Nger? Oh Prabu, Siwa Werkudara Kanjeng Rama Arjuna mangerti yo. Menawa dina iki aku wis gandeng kunca kelawan Endang Jati Resmi. Wis kelakon dhaup karo Endang Jati Resmi. Lho. Dadi kowe wis kelakon dhaup karo Endang Jati Resmi wis ngene. Ya, oh Prabu pancen ngono. Wong rabi kok ora omong-omong karo keluargane arep ora kadang-kadian. Ya nggih wis ngene. Kok jeneng iso ora matur marang pun Rama Tonggir. Wis ora perlu Rama Janaka. Sing baku aku wis kelakon mbok pengestoni. Aku wis kelakon bauk karo Kyai Endang Jati Resmi. Aku wis seneng rumangsa matur nuwun, Prabu. Dadi niku nggih mboten nanggap napa-napa ngoten. Ora Petrus sing penting ijab sah wis. Sing penting iki aku tresna Endang Jati Resmi tresna. Ha iya. Ayo padake kowe wae dadi ora tanggap-tanggapan. Lha wis anggene iki tanggapane beda. Iki mau lak kabeh ora diundangi to. Para kadang-kadang kene golek bojo ya pinter to, Nggir. Bojomu ya ayune ram-eram. Pengen matune kaya. Wong tuwa ora wong ayu wis ngalor ngidul wae. Aku ya mung ngomongke apa enenge Petro. Ha nggih niki ayune saset ngalahke widodari kok.